Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, tepangaken nami kula Salsabila Putri Hasanah, absen 3 kelas 9 C SMP Negeri Setunggal Blora. Teng mriki kula ajeng maos geguritan tugas basa Jawa saking Bu Leli. Kekidungane simbah ingin uji Faudiah. Ing pinggir ratan kene, ing ngisor dipan kono, ing dhuwur dirga iki, ing kene yo ing kene simbah tansah amudeng. Tembange tak lelo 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 ledo cuk menengo ngger putuku lanang. Tak lelo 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 ledo besok gede dadi wong aku. Saben mripat wengi wis kuwawe dak simpen kedungan kang ginawa amin. Konjuk donga mugi Gusti nijabahi lan pangestumu simbah bakal dadi piwelang dalan kan bakal dak kambah. Dalan kang sarwa kebak-ari, dalan kang rinasa wengis tumrap jangkahku. Nanging simbah dak kira jangkahku bakal kadek. Iya, kidung kudanganmu iku kang tansah keprungu, gawe gregeting manah lan sumaku. Ngakoni dina-dina kang wis kagelar ing lembaran-lembaran ing ngarep. Simbah, apa isih bakal keprungu kekudangmu mengko? Matur suwun sampun mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.